makasih. Makasih Bunda. Makasih Bu Putri. Bos Putri. Monggo. Yo, gelang alit sampun. Gelang alit sampun dipun aturaken. Nggih. Kalau mau pamundhutipun panitia menapa mawon, Mas? Wonten nggih gelang alit niku wau sampun. Lha Nggih, niku wonten apa? Caping gunung. Caping gunung monggo. Dijenglengke. Nggih. Monggo Mbak Probor ini. Mbak Probor ini Kula yen to ya enten nyawang Mbak Probo ngoten niku kok saya ngantuk. Loh, kok malah ngantuk pripun Lah ki? nggih. Kok nyatane Mbak Probo menika kok belas mboten mesem mawon blas. Lah ya ki piye to, Jil? Kudune nek dadi seniman ki sing menebar senyum. iki sik urung operasi. Lho, lara apa? Loh, ora Delongkas Probo kan operasi plastik to. Ya apik Dadi malah. bene mesem iki kekne kehawat cantolne rene. Dadi Oh. sok bene Probo ki ngene iki. Malah kaya robot. Lho iki operasi Delongkas iki. Tapi plastike timbo dadi yes. Nyuwun sewu Mbak Probo. Dalem Niki panjenengan menika empun emah-emah napa dereng? sampun. Wah, sampun. Nggih. Ya ora apa-apa. Empun kagungan putra, Alhamdulillah dereng. iso gawe apa ora? Duh. Lho, lek gawe niku nggih saged no, Pak E. Nggih. Tapi duka niku titis mbotene mboten semerah. Nah, ya ta. Ngene lho, Prof. Ngene lho. Lek perkara titis. Lah. Aku lalah kok ambeien mureng. Bareng endi ambeien bareng. Dan tobat. Eta awakmu lak perkara titis lan urane marane gene om cakep wis padha ae. Ya. Neng sampean. Iya to. Terus? Yo bojomu engko tak warai. Ngono lho. Lah sembugo praktek sapa? Wah, iya aja iki. Golek liyane sakmene gak tedas wae. Kok ora tedas piye to? Lah iki adikku dhewe kok. Oh iya. Ngono wis pokoke ning om cakep wis padha ae. Ya berarti prakteke kon ambek bojomu ya. Iya, Aku tak delok ngono. Loh, ngawur rek. Lah, ya aja ngono to. Lho, jare nyontoni. Kok wengen mesti awakmu nggo. Ya wis kelenti. Mas Joni. Saben bengi. As. Jengleng. Kok ya sik muni. Sik muni. Wijane wong apa terpal? Yo. Yo. Hop. Yup. Ayo, Cil. Ayo. Awakmu malah kaya bebek Peking. Lah piye lho? Nyapa kok jentik-jentik ngene iki lho? Iso mendal-mendal. Oh, ngono. Pancen yen to Mbak Probo terus pasangan kalian Mas Percil kuwi padha wae Cocok. lombok temumpang tahu. Nggih, terus Makan nggih. lomboke diuncale ndul. Ngepir. Yen memajang mung karo jandor kuning, jandor kuning, jandor Yo. kuning, Hop. jandor Us. Yup. Ayo. Ayo. Aku cekel nanti mbangane mendal tak cekeli awakmu ben kancane ra mendal. Malah sing mencelat awakmu lho. Awak ngene. Wong jengleng biayaan. Rasakno. Wong dijenggleng ya meneng ae lho. Oh iki debok. Mbak Probo. Dalem Panjenengan menika dipun lokke Mas Percil kaya debok kok mendel mawon. Kula Dijenggleng ki niku- sak ora-orane ya obah ngoten to. lho lah wong niki Pola. mlebu ae mboten pasti lho, Pak. Dalem Percil niku mlebu mawon mboten pasti lah kok obahe kok napa jajale. Wong kuwi wis mati rasa usah kuwi. Ngeweh tok karepmu. Karepmu nono. kok ngeweh. Sing Ngeweh. ngeweh ki lho apa? Maksudnya paribasan wong tuwek kan mesti lak lambene terus ngeweh. Ah karepmu nono. Oh alah.
Oh, lah kok beda karo aku karo awakmu ya, Bu. Aku karo ibuke ya, Mak. Jeleng. Alah. Mentong. Iya. Kembang wae weton gunung Oh. Malah kancrit. Awakmu kurang sigrak, Kang. Lho ya pan kencing manis lho. Oh, alah wis kena kencing manis ta, Pak? Dadi mlesa-mlesa. Ayo, ayo senam nih. Heng, Kula pasrahke adik kula niki lho. Wah, hebat niki duwawa cah niki nggih. Heng. Yo, Heng. Ayo. Iki nyambut gawe malah turu. Pare apa janganan? Ha, Apa? nyambut gawe apa Nyambut gawe apa dolanan? Nah, kuwi. nyambut gawe Wis, urung. Urung wayahe bareng nyapu mencolot bareng. Wong kene-kene urung Wih. susu. Lah kadung semangat ya. Jan mak telu wolor ngalah-ngalane kami tua tumpak puri. Kami tua tumpak puri iki ya ngono. Ngoten niku. Wancangane mak telu wolor. Jebul mak Tantang niku ya namung, "Wih, ora usah lah, Mbak Ojo to." Sapa sing nantang? Ya kancane. Ha iya. Wah, ditantang ngono iki, Pak. Aku ki imanku kuat, imronku ya alhamdulillah kuat. Gepuk ping 3 telolor. urung. Hengki iki kokono lho, kowe ngawur to. Lah, alah. Lho, iya. pacitan Ya. Apa Jer? Joget ya joget. Lah iki antarane pikiran karo sikil gak padha. Apa enek joget kok keserimpet sikile dhewe iki lho. Apa ya tumon. Wong joget kok keserimpet sikile dhewe iki piye enek. kesemangaten ya kon ya alon-alon Kalem le. Lah kon mergo sing yo tak andalno kon sing tak andalno Lah kuwi lho. rene Oh, kalau dijak neh lho. nang kene Telu jan kok jerapah ya susu awakmu. Wah, telolor. Oh, niki Probo, Pak. Siap, Pak. Rumah samu kok diapake matamu panas udan Panira. Ya penak lho, Cil. Ayo Mas, balen mulai Mas. Kualik. Oh, kuwuk. Lah, mathuke ngono kok. enak kon Kok ya penak. Wah. Goblok. Mikir. Goblok jauh. Ayo. Ya Mas Joni. Kowe nak pol ngene kok iso. Maju. Lah kok mundur. Lah. Ngene lho, sik to. Oh, jakere. Iki ngene lho, dantak tungjel. Lah ngono mathuke. Heng ki. Nah, terus. Yo, terus. Yo, terus. Kok tak bacok. Kowe gelem maju lah kok kabeh mbok ratani jare. Oclok kok. Iki cara wedhus kacang. Wadung seneng terus. Pripun? Jangkrik. Lah mumpung kenek. Lah, mumpung kena dia kolmu. Lah mau ora kenek. Lah masa mumpung kena lanang bae mbok teraki.
Aku sembarang pokoke. Ngawur brutal kowe iki jenengan kok. Jeruk makan jeruk. Kaya wedhus kacang. Lho kok kuwabeh diratani dijerang-jreng jerang-jreng. Padahal kowe nyikmu kowe. Nadyan wadon sarta Rasuling kumandang suarane sigarane ayo bangun negarane
desa Pasirejo Matur nuwun Pak Jakut. Iya, kaya anake. Niki rumaos bombong raos sing manah kula Mas Ngaten, nggih, nggih. Dene nyatane warga Desa Sumberjo khususanipun nyatanipun sampun rumaos bombong lan bingah krana saged ngrawuhaken panjenengan CR. Lho niki. Kula nggih banget matur nuwun sanget sebab ado-ado awake dhewe ka Surabaya, ka Banyuwangi ditekakne rene. Kaya ngono. Ngaten kula nggih matur nuwun sami-sami. Nggih mugi-mugi ing mangke sedaya kala mau saged kinarya raketing paseduluran antawisipun kula warga Sumberjo kaliyan panjenengan Ndara Bey. Nggih. Namung setunggal Ki Petruk dengan semangat kemerdekaan yang ke-70 tahun, monggo kita tatap masa depan untuk mengisi kemerdekaan sebagai bangsa yang berbudaya dan juga sebagai bangsa yang dikenal untuk kedepannya. Hidup Indonesia yang ke-70 tahun. Amin. Ngaten. Niki ngaten Mas. Pripun Mangga pungkasan niki undian yang mendapat sepeda. Ngeten. Puncake le. Kula kopya ning jenengan sing mendhet. Nggih. Nah, untuk sepeda gunung jatuh pada nomor Urung lho le, dikopiok sik lho le. Masih saya kocok. Iki anu lho, iki sucing lho, jurdil. Sucing. Niki ugi selain sepeda gunung apa ugi kuwi? wonten tambahan Nggih. angsal jeruk gangsal. Oh alah. Alah. Gawon mulih dhewe. Kowajut. Niku jerukipun Pak Jiman. Oh, Unjih matur nuwun Pak Jiman. Nggih. Mangke lak pun diwaos boleh Diwaca. diwaca nomere pira? Mangke lak wonten hitungan sampai 5. Nah, enggak ke sini, enggak naik ke sini. Berarti hangus. Ngaten nggih. Nggih. Monggo. diimbau dumateng sedaya penonton ampun kondur rumiyin. Nggih, leres. Nah, sapa ngerti rezeki. Ya. Nggih. Menika Pak Sumbangsih saking panitia. Ngoten nggih. Leres. Bekerja sama Siap. kalian pemerintahan Desa Sumberjo lan warga masyarakat Sumberjo. Iki mesti mbae Ya, nomor. harap Nah, cemas. ampun redeg. Nomor sing pertama, pira, Cil? 1. Satu sing Awas. duwe nomor ngarepe siji. Pun. Harap-harap cemas. Mas. Melek Kula mripate. gadah nomor, Mas. Ngarep Pripun? kula nggih siji. Weh, Wong ngoten nggih. nggih. Wah, iki yo melu deg-degan iki. 1 Urutan kedua pira, Cil? Nomere 7. 17. Awas. Sapa sing duwe nomor ndang redeka saiki? Sepeda gunung. Sepeda gunung. 1 7 belakange 8. Langsung 178. Silakan langsung maju ke depan. Monggo. Nanti saya panggil sampai 5 kali nggak maju berarti kamu hangus. Hangus. 178. 178. Oh, menika Oke. nggih. Oke. Langsung iki. Wah, hebat. Ibu menika nun sewu. Ya, Sinten? Iki Bu Siti, Bu Siti. Ah. Nah, niki lho sing Nih bunti Bu mriki. tumi. Monggo. Mriki, Minggah, mriki, minggah. mriki. Monggo, Bu. Monggo, Bu, monggo. Dipun cocokaken. Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Bu. Alhamdulillah, angsal rezeki, Bu. Mas Percil. Nggih. Niki tesik perawan. Jenengane nggih anak-anak lho. Ah, sabu. Den, Bu sinten nih, Dek. Jenengan Niki apa perawan 30 tahun kepungkur. Weh, perawan zaman Jepang ngono. 178. Asmane sinten, Bu? Namanya. Sinten? Ngagemik. Tumi. Sumi, Cil, Sumi. Oh, Bu Sumi. Ah. Ngaturaken napa kalian Bapak Lurah terus pokoknya semua napa niku panitia sebab niki jenengan angsal sepeda gunung lho, Bu. Iki dicocok niki sah apa ora? Loh, Pripun niki cocok napa mboten? awakmu ku lho sing roh. Aku mripatku rada ora ketok Ora soalnya. ketok matur napa, Bu? Matur nuwun.
Saya berterima kasih. Basa Jawa. Aku ndak iso bahasa Indonesia. Ndak iso ngomong. Bu Tumi bahasa Indonesia. Lo gue sih. Kita suwe ning Jakarta iki mesti. Iya, Jakarta. Nun sewu, Nggih. kawula matur mbah nuwun sanget sekalian perangkat desa, Nggih. panitia. Nggih. Saya Kula. kawula Ah. pikantuk sepeda gunung. Ah, nggih sami-sami Bu. Kula nggih sampun niki sing ngundi kula mangke kula ban setunggal mawon nggih Bu nggih. Nggih. Lah niku Mas sing napane? Pun niki Kula gampil Mas. sedele mawon, Bu. Sedel. Awakmu apa sedel? Niki ruji, niki pentile Bu. Nggih, monggo Bu, matur nuwun nggih. Matur nuwun, Bu. Nggih. Selamat Bu, selamat. Mateng Bu Tumi. Tepuk Bu tangan. Tumi, lho. Wah, pancene ya rezeki iki. Besok tahun yang akan datang Ya. berarti hari apa ki jenenge kemerdekaan yang ke-71 Ya. sepeda motor insyaallah. Wih, Insyaallah. mundak dadi sepeda motor. Sepeda motor, mari sepeda gunung, sepeda motor, keri-keri sepeda unta betul. Lah, Kok malah medun? iki lho. Lho, tapi sing larang gak sile. Mergo saka panjenengane ibu ki mu ikhlas, Sil. Oh, Tukang ikhlas. adang Ah, dadi ah. masake para Walah, warga. mulih ngono mesti ngomong ngene iki. Delok anakku mambengi munggah karo percil lho. Yes. Aku salaman karo percil awakmu ora iso. Aku lek sepeda gunung. Sandalku ngantek pedhot. Beh, tenan lho, Mas Percil iki wong wadon kok kerep meteng to. Lho nggih. Sujune lenang. Nggih, Nggih, monggo dilajengaken. Ngeten Mas Percil. Nggih, pun Pak Petro. Tan pungkasan. Ngoten. Nggih, nggih. Saestu buntutan pungkasan. Nggih. Pak Jagon nyuwun panyuwunan Cak Percil supados tari reok plus barong. Wih. Bayo. Wah, Ki oleh hadiah ki percil kok. wah lah awakmu entuk rezeki lho, Cil. Rezeki apa kon joget rezeki. Lho lah ya termasuk berkah kuwi. Mangke Ayo, dukune gambuh Mas Hengki kalian Mas Joni. Nggih. Oke. Delok lho, aku lek sepeda gunung aku mulai. Aku mambengi masak ora masak aku enak. Cucuke modot. Mau ngotot lampine mesti kene. Piye Bu Tumi? Aku mambengi salaman awakmu limbukan wis mulai gara-gara aku munggah karo percil. Kuwi tuwanggane kabeh dikuwandani ya. Alah diomong. Seneng saking senenge. Monggo niki napa? Lho Jan tapi kere. Pripun to? Lha ajane ngoten niku, ati setri niku ngoten niku, kathah-kathah ngoten niku. kok persis. Ora enek lak wong lanang kan mesti. Piye to? Awakmu oleh bedah gunung to? Mambengi gara-gara ngundine kuwi wong lanang. Wong lanang biasa ya. Nek wong wedok jajal takonono apa meneh. You to me. Walah, Yutumi jare entuk sepeda to, Dek bengi. Awakmu limbukan wis mulai, aku metu karo percil. Iki sing ngundi ya percil, sing jeko dalange Pak Jagon. Wah, apa iya to Yutumi? Ya, karo muga mlaku. Jan Saking seneng. Jan Mas Percil jan persis nom-nomane Bu Sirep. Cinten niku. Niki Ibu Waranggana. Oh. Wah, Ngoten niku. Nggih. Oh, ngono kuwi. Sapa sing gelem kene. Ngono kuwi karo bengi-bengi no enak no. Isu-isu karo apa ki golek terasi. Iya. Karo golek kangkung. Ngono wis ngomong-ngomong karo tangga-tanggane. Ngono kuwi. Aku Kok kaya banci nang Blitar kan ya. Lho iki kok malah terus-terusan iki lho. iya aku lanang e. Monggo. Nggih. Tari reok plus baronge, Mas. Monggo Pak, reok Pak. Dilebetaken napa niki? Gendeng napa niki? Dalem Napa mosok mung jaranan tok nggih? Ya ben disindene, Jil. Niki mangke langsung dilebetaken teng tembang ngoten. Nggih. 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 Anu lho, sing iki lho, sing nom iki lho. Wis to ngene. Wis to karo aku ora usah wedi, ngene. Wong aku ya wis awake dhewe padha-padha. Oh walah. Ngapakmu sok ben ya ngono kuwi kaya Yutumi ngene lho wis tuwek. Aja nakmu kemenyek. Sik enom kenceng pipimu, jajal wis swidak. Kewer-kewer kabeh. Lagune niki mangke jaranan riyen nggih ta. Manten jaranan mlebete tembang apa? Wis sampean sak jalukmu. Engko dilebokne ning selindro kenek, pelok kenek. Wis sampean senengane apa? Ditekoki. Lho, ya ta lak cah nom mesti ngono kuwi. Guyang-guyu, mesam-mesem. Ya awakmu saiki umur sakmono jajal. Golek ngono kuwi, ning kono awakmu nom ngono kuwi wis tuwek rene awakmu. Kok Mas aku jenengan kok suwirik to kali kula jenengan Ya. apa cemburu to kali kula? Lah, cemburu apa? Wong aku ya padha-padha. Tembang apa? Oh, tembang angen ya? Enje. Oh ya, yo ngono lho penak-penakan. Jaranan langsung nyeng nyang nyeng nyeng nyang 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 nyeng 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 nyang. Nggih. Molu luci.
Nih, tak barong. Lu lek ra aku ra iso. Hengki, ngadeg. Lah kok menak men. Juru gambuh. Gambuh. Aku jaranan lho. Lah, Jaran wedok aku. Lah, awakmu apa iso? Alah, iki jaranan TK kuwi jenenge. Ayo, Mas. Tak. Apa kuwi? Barongan. Dane olah anakku ngewasi, oh bapak gendeng. Perwok. Suarane sangke apike apa ki Barongan. kayu iki lho. Iya. Perwok. Suarane kok keri aja. Ora apa-apa sangke mantul iki. Wong. Delok. Perwok. Lah piye ngene karo ngene kan ra iso. Aku dadi Yuk, atas. Hei! Ayo
Mas iki Mas Joni memang Mbak Proborini. Injih Ki. Mbok bilih wonten kalepatan kawula sakukuban. Minggahipun kalepatanipun kirang gupuh suguh aruhipun Bapak perangkat desa Sumberjo utamanipun Bapak Kepala Desa. Kula ingkang kajebah nyuwunaken Syekh Samudra pangaksami. Sami-sami semanten ugi Ki Petruk. Nggih. Menika menawi wonten patipun para adik-adik kula termasuk Mbak Proborini anggenipun atur panglipur nyuwun gunging wilasaya ingkang agung sanget. Dawak sami-sami pinanggih tanggal 27 tanggal 1 September. Siap Pak Petruk. Kula ugi Piye Le? nyuwun pamit tak Petruk menawi wonten kalepatan kula nyuwun gunging samudra paling sami. Kita berpisah dengan ucapan sekali di udara tetap di udara. Iki apa radio sekali merdeka nyok. Tetap merdeka. Monggo ndherekaken Pak Petruk. Nggih, monggo. Walah RRI mau. Pinanggih tanggal setunggal wonten laladan Darungan Kademangan, benjang sonten pinanggih wonten laladan Mar. Nggih, nembah nuwun Mas Joni nggih. Dalem. Wah, iki sik ana pundutan. Ngelali siji ae. Ya, anu Luki iki Yuni iki ana sing ngersake ngelali. Anu sik aja dicepoti iki nek sik pundutan siji ngelali. Ngelali ping. Ngelali. Ya iki lho ping. Lah. Ya Yun ngelali Yun. Kadung dijabuti. Oh alah. Trondo lho. Yang suka lagu ini Iki pundutanipun saking Roko Mas Hari Sumberjati.
Ya era. Matur suwun Pak Yoko. Yo, Kang, nerusne lelakon sing nyatane isih dawa banget Kang Gareng. Wah, ayo le Gong, ayo Kang. Lunging kadung melengkung katiuping maruta mangsa. Padha renten becik besok mung amendemo baris prayitno ya saranta wong Darawati ya saranta wong Darawati paniku awak Pandhawa ya jagat dewa Bathara Pangestungkara bodote mituh apa kang dadi dawuh pangandikan ingkang sinuwun Prabu Godakesa supaya aku ngulati sawijining satriya kang mijil saka kasatran Plongkowati kang kekasih Raden Bimanyu jumbuh kelawan wangsit kang tinampa dening Kang Prabu Sinuwun Prabu Godakesa ya Raden Bimanyu samangka kang sembada lan widagda amethik kembang jati wasesa kang dumunung marang Taman Sari Prajapura Kencana Batobat banjur ana ngendi papan dunung kunggonku Ngupati Raden Bimanyu ya jagat dewa Bathara Pangestungkara dewa mugi paduka enggal paring pitedah dumateng kula dewa. Manyura wus gumawang minangka pratandha papetoke ngayamwana papetoke ngayamwana manguwuhing pagagan Hyang Surya wus ngup-ngup pimbanging gunung Brang wetan
Jagat Dewa Bathara pangestungkara Petruk nun inggih Gus wonten dawuh iki ana tepining alas ana sawijining wanudya kang ijen tanpa rowang iki kira-kira sapa Petruk lah inggih napa kira-kira sinden wangsul tanggapan kerinan ning upama sinden wangsul tanggapan kerinan kok mboten betot tas lho niku ya jagat Dewa Bathara pangestungkara kisanak panjenenganmu kuwi sapa duh Raden menawi tapa tukon dangu dumateng kula wingking saking Praja Pura Kencana kula abdi kinasihipun Nalendra Pura Kencana Prabu Kudha Kesa kula pun Dewi Sinduragen lajeng paduka menika sinten Raden yen to durung mangerteni ya iki Satra Plangkawati kekasihku Raden Bimanyu. Duh, Raden Bimanyu paduka Raden tansah kula pati. Nyata laruta saking Gudha Sang Guru kula ya tanamu dosa Sang Sri. Raden, mbok pilih dewa paring pitedah dumateng kula. Nyatanipun kula saged sapatemon kaliyan paduka Raden Satra Plangkawati kasih Raden Bimanyu. Banjur apa sing dadi wigati mung upadi marang panjenenganing ingsun Raden? Jatosipun kula menika kautus dening Prabu Kudha Kesa negari Pura Kencana ketaman pagebluk mangka sarananipun kedah saged amethik wujuding kembang jati wasesa yen to ing mangke kepengin walaya temajati nirmala mangka ingkang sun Prabu Kudha Kesa sampun nampi wangsiting dewa bilih ingkang saged sembada methik Sekar Jati Wasesa inggih paduka Raden. Pramila Raden kula nyuwun danging penggalih sarta senjata pitulungan kersa paduka methikaken wujuding Sekar Jati Wasesa ingkang dumunung wonten Taman Kaputren negari Pura Kencana Raden. Piye Petruk? Lah pancen menika ingkang dipun kersakaken ingkang Sin Prabu Punta minangka srana bapak saged mboyong jamus kalimasa dolan payung tunggul naga lah samangke monggo yen to pancen tetela kaya mangkono ayo Raden ayu ndak derekake bali marang prajamu negara Pura Kencana aku saguh methekake kembang jati wasesa nuwun inggih Raden yen to kados ngaten monggo kula derekaken Raden. Dok mungo paneng sapucak pucuk ing wukir mrebabak bang sumirat rasa rating surya mega lan gunung
campo sami ngedali Sinduragen nuwun kula Gusti satriya kuwi sapa nuwun inggih menika satriya ingkang jumbuh wangsit ingkang paduka tampi nenggih punika kasih Raden Bimanyu satriya ing Plongkowati duh sinuwun yen to pancen kaya mangkono apa bener jeneng sira Abimanyu nuwun inggih duh sinuwun kula satra Plongkowati sing mburimu kuwi Panakawan inggih kula pun kantong bolong petruk gandeng dina iki ndak kira wis ora kurang cetha nggone Sindragen menek katrangan marang jeneng sira Bimanyu maragage tumuli petikna kembang Jatiwasesa yen to sembada jeneng sira petik kembang Jatiwasesa gedhe ya kuwi mau wujuding bebana kang bakal jeneng sira tampa nuwun inggih ngestaken dawuh Gusti nuwun Laruta saking kutha sang guru kula ya tanamutusa sang Sri Bimanyu hanya ketip pepetetan Jatiwasesa nalika semana dereng kumlawe punangastaning sang Abimanyu ingkang nedya methik kembang Jatiwasesa tetela Jatiwasesa wis potel saka pangira ing mangke tinampi dening sang Binagus Bimanyu Gus kembang Jatiwasesa durung nganti tak petik saka ya kuwi mau pangin dilalah ing mangko wis potel samangko wis ndak tampa yen to kadang ngaten monggo daya-daya kabekta kondur wangsul dhateng Karang Kadempel ayo Petruk nggih Munta pliring netap jejebang mawinga winga wangis kumejut padane nglati jagat dewa Bathara Pangestungkara ing ngatasé Bimanyu bagus rupane dilalah kowe dadi durat muka nyidra kembang Jatiwasesa Bimanyu senadyan nolak-lakaning naga tetep kowe tak bujung ana ngendi playu Yai Sindragen ayo tutno laku jansaku
Kados sinuwun Prabu Punta ingkang katemben rawuh wonten Sudungkula Karang Kadempa sarimbit kan pepundhen kula ing Darawati. Sami ora harja sinuwun. Ya Kakang Mayantaka Raharja saprataku. Ora liwat taklimku katura Kakang, iya Kakang taklimku manja. Kula tampi dawasa sami-sami. Namung kemawon dadosaken kageting manah abdi paduka kula pun Semar. Dene janur gunung kadengaren ndika rawuh wonten Sudungkula. Paran ingkang dados wigatosipun, lho, Kakang Mayantaka. Yektine dina iki pangganing sun sakadang Pandhawa kabeh jumurung lamun to Kakang Mayantaka ndarbeni sedya bangun kayangan. Dina iki bakal ndak aturke wujude ya kuwi mau pakem jambus kalimasa dolan payung tunggul naga minangka srana panjenenganmu bangun kayangan Kakang. Lan maneh Kakang Semar para gage tumuli blakakno. Apa to yektine dene Kakang Mayantaka ki kongsi ndarbeni sedya bangun kayangan, yektine kayangan endi sing bakal mbok bangun? Gandeng iki kaya wis tumeka mahyaning mangsa kala para gage tumuli andarma Kakang. Para pepundhen kula Pandhawa. Kula pancen sampun gadahi tekad nyawiji sesarengan kalian inggih punika sesarengan kalian kula warga ingkang mapan wonten paprintahan Desa Karangkadempel iki. Inggih sesarengan kalian kaur-kaur kula, sesarengan kalian kami tuwa kula ingkang minangka bebau kanan. Kula nyawijaken kedayuhan gilikaken panjangka. Gedhekaken lan nengenaken raos asas kebersamaan bangun kayangan. Satosipun ingkang badhe kula bangun menika sanes kayangan Suralaya menika sinuwun. Ning kayangan ingkang mapan wonten diri pribadi kula piyambak lan diri pribadinipun para andhahan kula. Kula badhe ambangun panembahipun, ambangun panembah kula, ambangun kajiwan kula, pamrih kula ing mangke supados lebda ing karya anggen kula. Dados suwing para kawula ing laladan Karangkadempel mriki. Inggih kanthi cara kula ngajak dumateng bebau kanan kula. Kami tuwa kula kaur-kaur kula supados samangke tansah nengenaken dhateng panembah, nengenaken dhateng kawicaksanan. Inggih kanthi cara ingkang kados mekaten kala wau sinuwun. Kula percaya Karangkadempel ing mangke saged anjayeng bawana tumeka rahayu widodha. Inggih ing mriku ingkang kula wastani kula niki mbangun kayangan. Dados sepindah malih ingkang kula bangun niku sanes kayangan nginggih nika. Ning ingkang kula bangun setunggal panembah kula, kapribaden kula, kajiwan kula. Sumrambah kula ngajak dhateng andhahan kula supados ing mangke tuturi dhateng menapa ingkang dados lekas kula ngegungaken ing reh kawicaksanan, ngegungaken ing reh kautaman. Duh Kakang Mayantaka yen to kaya mangkono luput pangarpaku Kakang. Iya ya Kakang, sing gedhe pangapuramu. Dina iki mbok menawa saka lekase Kakang Mayantaka nggone sedya bangun kayangan iki bisa anjalari timbule Yayi Janaka kang wis sawetara suwe mendra saka kasatriyan Madukara. Inggih, Sinuwun. Inggih mbok bilih kanthi lekas ingkang mekaten kala wau saged anjalari timbulipun Ndara kula Janaka. Inggih mekaten lho Sinuwun. Ancasing kawula saged maujud lamun ta wonten sumbangsihe para-para ingkang lenggah wonten kursi paprintahan
para-para ingkang lenggah wonten pamong ing adesa. Moga lekasing kawula saged maujud lamun teng mangke boten wonten pambiyantunipun para-para ingkang lenggah wonten kursi pamrentahan. Pramilanipun antawisipun para kawula lan para punggawa desa menika kudu isa dadi siji. Awit yen tawa sisa dadi siji pasemone manunggaling kawula lan Gusti. Kawulane kula, Gustinipun para punggawa desa ingkang dipun tuanggani dening Bapak Kepala Desa. Ya Kakang yen to kaya mangkono, para gagih tumuli tampan ana payung tunggul naga lan wujude pepakem jamus kanimasada. Jinun, kula dereng mbeta wujude Sekar Jatiwasesa sumeneh sawentawis, Den. Kula Bimanyu sampun wangsul inggih Kyai. Mpun pikantuk damel nuwun inggih sampun. Kula contone kaya ngapa to wernine Jatiwasesa menika lho. Sinuwun gandeng lenggan menika kula sampun beta Jatiwasesa niki mang tampi wujude Sekar Jatiwasesa lho. Wikan sejatine wahyu tuwutna ning pambudi sirna dias kasamaran. Ana kalokaning lakon dening Kong Silong tinampi asta. Sekar Jatiwasesa dening Ki Lurah Nayantaka ana kalokaning lakon. Sekar Jatiwasesa babar jatine wujud wahyu katentreman wahyuning sandang lan pangan ingkang ing mangke manjing wonten swarganing Prabu Punta miwah Ki Lurah Nayantaka. Yayaji syukur mengayu bagya seketi jumuru paduka kedunungan wahyu sandang pangan dene Kakang Nayantaka kedunungan wahyu pikukuing pamong. Kakang Nayantaka mugi-mugi kanthi panjenengan kedunungan wahyu pikukuing pamong saged ing mangke lestari anggen jengandika Kakang Nayantaka amomong sangyaning warga desa ing Karang Kadempel mriki Kakang. Petro ala wah niki wonten parang mukama mijil saking negari Pura Kencana. Pun sedaya dipun risak. Kuwi tanggung aku lho. Jayabrata imbang-imbang ngomong sapa duwa endi Bimanyu yen tawa sapatemon kelawan Bimanyu jeneng sira arep ngopo tak tugel gulune lah kok
kelawan kulit daging dhewe lah kok Wentala arep nyikara Ndara Janaka